Mubal babal kang angkara murka sebab olah pakartining cipta rasa wis singlar saka dasar kautaman. Temah kang subur ngrembaka amung watak cidra budine nista. Biyen biyen padha diarep-arep bisa dadi pengarep, kabeh padha ngira bisa dadi pangarsa kang kena dipercaya, bisa dadi pengayom kang bisa gawe ayem, dadiya pamomong sing ming ora pinter omong. Nanging jebul merucut saka gembolan bebasan mung pinter guneman ning kang tanpa kasunyatan. Wong cilik kinarya ancik-ancik golek kamulyan, lali yen duwe kewajiban ngayomi nusa, bangsa lan negarane. Geger gempar walik watu, lor kidul padha obong-obongan, wetan kulon padha ampyak mawurahan. lengleng ramyaning kang mijilangenira sang nar lampah hira alon mijilangenira sang pati lampahira Ginarabak Badaya Yuwarna Nira Salahira wingit lirhap sari Om Lirhap sari oh. Sari Sari Om Om Om. Yuwang Suksmana mangadi luwih payungana marang Duryudana sumrambahe para bebrayan agung ing negara Ngastina. Kaka Prabu, Kaka Prabu Baladewa ngaturaken wilujeng rawuh kagem Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu Baladewa wonten ing pendhapi ageng negari Ngastina menika. Kaka Prabu, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yayi, Yayi Duryudana inggih bidal kula saking kraton Mandura dumugi wonten pendhapi negari Ngastina mboten nyandung rubeda sawiji menapa. Ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Yayi Duryudana. Karana menapa? Karana sedaya pakurmatan kagem ngurmati prapta kula wonten ing negari Ngastina mriki. Gandeng kula sampun dumugi ing mriki, sumangga Yayi, Yayi Duryudana kalilan paring dawuh Yayi. Wonten perkawis ingkang pundi dene kula keng raka ing Mandura pimrih prapta dhateng ing negari Ngastina mriki. Biyuh biyuh biyuh, wis ana setahun. Wis ana setahun kula mboten dolan wonten ing negari Ngastina mriki. Mireng pekabaran lah kok jenengan pun badhe purna tugas. Pun meh setahun kula mboten dolan mriki, krungu-krungu sampeyan wis arep purna tugas bareng kula dolan mriki tenan. Biyuh biyuh wis iso ngedekne joglo, wis iso ngedekne barang kalir. Luar biasa. Duka Kaka Prabu, kula suwun rawuh wonten ing negari Ngastina mriki awit raos kula sak mangke nembe tumlawung sedih. Panjenengan lagi sedih lakar kados mekaten. Nek nganti niki mengke rasa sedhihe Prabu Duryudana mboten saged dikendhaleni. Kula kinten wibawanipun Duryudana badhe surem. Wibawanipun negari Ngastina badhe mrosot. Bapa bapa panemban Begawan Durna. Anak angger Prabu Duryudana wonten dawuh pundi ingkang pundi nggih? Monggo. Monggo pun Bapa Durna katuran paring pangandikan selaras kalian ruwet rentenging manahipun Prabu Duryudana. Angger Angger Prabu Baladewa ratu saking negari Mandura. Kula minangka wakil saking anak Angger Duryudana. Krana panjenenganipun anak Angger Prabu Duryudana mboten kedugi ngendika piyambak, kula ingkang dados wakilipun. Nggih, kados pundi? Kados pundi? Wonten menapa Bapak Durna? Angger negari Ngastina menika nak surem wibawanipun. Jalaran menapa? Keraton sing endah, keraton sing edipeni wibawane iso mrosot kamangka ratune ya gagah. Jalaran Jalaran ing ri palungguhan sakmangke wonten tiyang utawi jalma manungsa ingkang wani nepak mbun-mbunanipun anak Angger Duryudana, nepak mbun-mbunanipun anak Angger Prabu Duryudana. Liripun kados pundi Bapak? Mekaten. Priyayi kala wau, tiyang kala wau, menungsa kala wau nyolok netra, nekek jangga, nebah jaja. Mboten sanes tiyang ingkang hambekipun kumalungkung, adigang adiga ngadiguna wong sombong. Wani gawe pondok, wani ngedeke pesantren kang winastan Pondok Pesantren Sumur Jalatunda. Sumur Jalatunda. Inggih. Wonten mriku punika wonten tiyang sing wanuh wani madeg kiai, madeg pendhita, madeg brahmana dhateng mriku. Madeg pendhita wonten ing pertapan utawi Pondok Sumur Jalatunda kala wau. Naminipun tiyang kala wau nenggih pun Kiai Dawaludin. Lho. Kok jenenge wis ora meyakinkan to? Lajeng Kiai Dawaludin kala wau nggih. Niki ingkang krasa dipun rugekaken niku mboten namung anak Angger Duryudana. Ning sing krasa dirugekke nganggo banget niku mandar kula. Lho, mengki riyin. Bapak Durna. Kok malah sing ngrasa rugi niku kok malah jenengan panembahan Begawan Durna niku nganggo dasar apa, nganggo wewaton menapa? Mekaten. Taun ajaran baru niku adat saben murid kula niku wonten 100, wonten 200, wonten 300, banter-bantere 500. Ning sak sampunipun wonten Pondok Sumur Jalatunda kala wau sing dipimpin karo Kiai Dawaludin. Beh, murid sing daftar teng kula niku 10 niku mawon mboten genep. 10 wae ora genep. Tek nakal-nakal ngaten. Gurune mulang kok iso turu. Gurune mulang iso pamit nguyuh jebul bablas ning kantin. Pun judhek niki kula niki. 10 niku mawon bencoleng kabeh nggih. Mila saking menika. Inggih, Yayi, pripun? Paduka Kaka Prabu kula aturi rawuh. Krana badhe kula suwuni pepajar utawi pepadang. Kados pundi caranipun supados kula saged mbandha tanganipun nyerimpung sikilipun Kiai Dawaludin kala wau. Ingkang sampun nyuremaken wibawanipun Prabu Duryudana. Kaka Prabu. Yayi. Kok Yayi Duryudana krasa ilang wibawane niku mapan wonten pundi? Tiyang-tiyang Ngastina kathah sing ngaji dhateng mriku. Oh. Kathah sing sami golek ilmu agami dhateng Pondok Sumur Jalatunda mriku. Nggih. Lajeng lajeng kersanipun Yayi Duryudana kados pundi? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun tulung. Kula badhe nyuwun tulung dhateng Paduka Kaka Prabu Baladewa Pondok Pesantren Sumur Jalatunda punika saged dipun bubaraken. Slendro ingkang dados rasane Duryudana, slendro ingkang batosipun Prabu Jaka Pitana. Awit kesalahanipun Kiai Dawaludin menika mboten namung setunggal. Lho, Dosa lan kesalahane Kyai Dawaludin pemimpin pondok pesantren Sumur Jalatunda kala wau ora mung siji. Lah pinten? Wonten kalih. Menapa kemawon dosa kaluputanipun Kyai Dawaludin kala wau? Setunggal. Setunggal wong Ngastina sami kathah sing ngaji dhateng mriku. Nggih. Angka kalih. Pondok Sumur Jalatunda menika taksih ke bawah wilayah negari Ngastina. Pondok pesantren Sumur Jalatunda taksih ke bawah wilayah negara Ngastina. Kyai Dawaludin ngedeki pondok tanpa izin dhateng kula. Mila mila kula nyuwun tulung dhateng Koko Prabu. Pondok Sumur Jalatunda saged kabubaraken. Permara reh manguswa myo ngambrang. Kadi karonaning kasuasih ring marga hamalatkung. Risang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Ing Yayi Duryudana nggih. Ken bubaraken Pondok Sumur Jalatunda kala wau. Nggih. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kula badhe tanglet riyin, nyuwun sewu. Sing diparingke dhateng wong-wong Ngastina ingkang sami ngaji teng mriku nika jane ilmu napa to? Ilmu agami. Agami niku napa? Agami niku aturan saking Gusti Allah. Aturan kagem sinten? Aturan kagem para menungsa. Kersane napa? Kersane yuwana. Maknane yuwana slamet donyane, slamet akhirate. Lho. Lah nek dasare ilmu ben slamet donya tekan akhir, lah kok jenengan malah pegel niku dasare napa? Napa pancen dasare jenengan niku diitik-itik kalian Durna? Sampeyan dinggo alat kalian Durna? Merga sing paling rugi Durna, merga murite pirang-pirang do ngalih rono. Engko engko aja-aja gek ngono to, Yayi. Jenengan mung kangge alat pendhita saka lima Begawan Durna. Engko-engko gek ngono engko. Anu anu pun mboten sahun anu. Pun ngaten. Nggih, wonten mriki lho, Yayi, wonten mriki. Wonten mriki dunungipun nyuwun sewu. Tiyang boten semeleh rasane, tiyang sok-sok keterjang ludira inggil utawi darah tinggi, sok-sok ketiban stroke lan lintu-lintunipun niku rak wong sing duwe kesenengan seneng ngurusi urusane wong liya. Pun to mang titeni sugihe wong liya. Wong kok seneng ngurusi sugihe wong liya, wong kok seneng ngurusi suksese wong liya, Karo petan, karo omong-omongan. Yo ke, Lah ngene iki gunane apa ngitung-ngitung kayane liyan, gunane niku napa? Mboten weruh niki mengke badhe nuwuhaken pitenah. Nyun sewu. Nyun sewu. Sedangonipun kita seneng ngurusi urusane liyan niku nek ken tentrem rasane mboten saged. Jer Gusti niku maha agung niku sampun mranata karomahe dhewe-dhewe. Gusti niku pun nata karomahe dhewe-dhewe. Pun to, Yayi Duryudana duwe negara jembar oke. Awake gagah gedhe dhuwur oke. Ning nek sampeyan kon kaya Yayi Prabu Puntadewa mboten saged, wibawane adoh. Lha Nadyan to Yayi Puntadewa niku wonge kuru klular, klulur, kelemar, klemer. Ning krana wong tekun ngibadah Kandas panelangsane ngene sambung rasa kali sing kuwasa, limang wanci ora ditinggal, tirakate banter, wirite ya tansah dipersudi. Mula wibawane gedhe yen ditimbang kaliyan Kyai Prabu Duryudana. Nggih napa mboten? Mboten ngomongke Puntadewa. Lho niki paribasan utawi conto. Conto ya liyane ora kuwi. Lah niki pun mulai. Jenengan karo dulure ora rukun kok. Karo dulur padha dalange ora rukun kok. Wonten mriku. Lah sampean karo dulure ora rukun kok, dak karo wong liya kon rukuna. Hah? Nggih wonten mriku. Wong iso terhormat mungguhe pangeran niku wonten papat. Kula baleni nggih. Sing diarani wong terhormat ana ngarepe pangeran niku wonten papat. Lho, papat ritak niku ora ana sing gepok senggol kalih perkara bondo kalih donya. Setunggal, titikane wong terhormat ana ngarsane Gusti niku napa? Wong sing ninggalke maksiat. Ma lima, madat, madon, minum, main, maling. Angka kalih wong iso terhormat ana ngarsane Gusti sing gawe urip niku wong sing nrima pandum rejeki paringane Gusti. Kula niku mboten sugih ben, mboten gumun. Kula niku mboten kondang ben, mboten gumun. Kula niki mboten viral ben, mboten gumun. Ngoyak kondang wonten donya nek ora kuat imane mblayang morale niki mengke entekan-entekane sing disambati nggih bangsaning setan iblis demit nggih. Lho kathah contone pun kathah. Tiyang ingkang boten sabar ngenteni peparinge Gusti sing Maha Kuwasa, njlewar metu tegalan, terabas metu pekarangan, ilang kang iman sambat nyang setan. Mongko setan niku pancen ngenteni kelakuane wong-wong sing padha njlewar imane. Yaiku panggonane pangananku sing empuk ya iki. Jalaran setan niku mboten leren anggenipun ngejak dhateng manungsa supaya ben dadi kancane sok dadi isine neraka jahanam. Angka loro niku wau nggih nrima pandum rejeki paringane Gusti. Nggih. Kudune Yayi Duryudana melu seneng ana kiai sing melu-melu ndandani morale bangsa, melu-melu ndandani akhlake manungsa. Kudune melu seneng. Kula jane nggih pun mireng Baladewa jan-jane niku nggih pun krungu. Nggih. Kula niku sampun krungu. Kula sampun krungu menapa? Warga kula dhateng negari Mandura niku nggih tumut ngaji dhateng mriku. Warga kula dhateng negari Mandura niku nggih wonten sing ngaji dhateng pondok pesantren Sumur Jala Tunda. Minggu iki wayahe RT iki, minggu sok wayahe RT kono. Ngaji teng pondok Sumur Jala Tunda. RT-RT niku mboten kula seneni, ning malah kula sangoni. Lho ngaten. Kok malah disangoni? Nggih. Eling-eling RT niku olehe nggo apa to? Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid niku mesti akeh sing ngendo. Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid mesti akeh wong-wong sing do endo. Mergo ganjarane suwarga. Jajal, sok nek pilihan DPR, bae sing ngedum duit rono rene bae numbuk bentus niba nangi. Endi-endi sing kulino arep ben dipilih kok ngedum duit, nggih niku calone bajingane nggih niku besok. Mang titeni, mang titeni, mang titeni. Kula niteni wit biyen kok kula. Wong kok ngedum duit niku keake mesti duwe pamrih. Iki sok mesti balike semene. Nek wis enek tembung balike semene iki sok nek sing diprioritaske ora kepentinganing para kawula ning sing diujuk mung blenduke wetenge dhewe. Nyuwun sewu. Balik wonten ing benang merah, titikane wong terhormat ana ngarsane pangeran siji ngedohi maksiat, loro nrima ing pandum. Nah, ingkang angka 3 ya Haji. Niki sing perlu kula aturaken krana dhateng mriku Gusti anggenipun paring dawuh niku cetha sanget. Sing diarani mulya mungguhe Gusti niku wong sing gedhe takwane. Takwane iku tegese nindakake perintah, ngedoi cegah. Angka 4 sing pungkasan titikane wong terhormat ana ngarsaning pangeran niku tiyang sing sregep ndonga. Ndonga. Nggih. Nanging nggih kula awer-aweri tata kramane wong ndonga, wong ndonga niku kadang cok dikabulke nek saurunge ndonga gelem sik karo sing ngelem utawa muji-muji karo sing arep dijaluki. Nek sadurunge ndonga karo pangeran, sadurunge ndonga karo Gusti Allah niku ngelem dhisik karo Gusti Allah, karo sing arep dijaluki niki mengke mesti kathah kasile, kathah kobule. Padha kali wong arep nyilih utangan nika, Mang perhatekne wong arep nyilih utangan nika, upamane ana wong namu ning direktur Exindo sak upamane. Nggih. Ana wong dolan rono. Menika nyuwun sewu Bapak, kula teng mriki badhe angka setunggal silaturahmi, angka kalih beyo jenengan niku sampun sukses kariripun, sampun luar biasa pembangunanipun, anggenipun ngabdi teng bumi Nganjuk. Angka 3, Pak niku kula betahaken dhuwit 10 yuta. Lho, wong nek wis dialem ngono sik mak tlusur 10 yuta ya dikeki. Beda nek wong ora kenal, ora gelem ngelem, ora gelem sapa aruh njaluk utangan 10 yuta, jelas disatru sak umur urip. Ngaten. Nggih. Terus papat kala wau menawi paduka Yai Prabu saged netepaken mboten usah kuwatir. Perkawis papat kala wau mboten saged surem wibawanipun paduka Yai Prabu anggenipun dados ratu. Ambaka wonten pondok pesantren paduka mbatin nyaingi negara Ngastina, mboten badhe surem wibawa paduka Yai Prabu. Mongko kandhening tumuwuk salami mung awase eling-eling lukitaning alam, eling lukitaning alam. Ong kadiwedyaning dumadi supardi mring sasama samaning manungsa sami. Inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Lah balik wonten pondok Sumur Jalatunda. Jenengan mboten rugi kok Yayi. Jenengan mboten rugi ngragati nggo kepentingane agama niku mboten rugi. Nek enek apike wong Ngastina sing bathi nggih jenengan piyambak. Lho nggih. Lajeng nek miturut paduka, miturut paduka Koko Prabu Mandura lan miturut pamanggihipun Bapa Panembahan Begawan Durna kadosa pundi? Nek kula beda pendapat kalian anak anggar Prabu Baladewa. Nek kula tetep teguh kalian pendirian kula, Pondok Sumur Jalatunda dipun bubaraken kemawon. Pancen pondok niku lagi sewulan, lagi rong wulan. Nek niki pun setahun rong tahun, ibaratipun wong-wong Ngastina niku pun diumbah utekipun, diumbah pikiranipun, menawi sampun kompak sing diumbah pikiranipun badhe njongkeng palenggahanipun sinuwun anak angger Prabu Duryudana. Badhe njongkeng kawibawanipun paduka anak angger Duryudana ingkang dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Satemah pimpinan wonten ing negari Ngastina mriki besok ora Prabu Duryudana ning Kiai Dawaludin. Menawi Koko Prabu Mandura Kula tetep rumajang kalian niat becikipun Kyai Dawaludin kala wau. Sebab napa? Ngastina sakniki niku nembe bobrok morale. Nggih, nembe bobrok morale. Perlu didandani sithik mbaka sithik. Nggih. Mula penting, mula baku wong-wong sing nengenake babakan panembah, wong-wong sing nengenake babakan kautaman niku penting sanget. Kados Kyai Dawaludin pengin dandan-dandan dandani morale wong-wong negara Ngastina. Kula sanget rumajang, kula saged sanget condong. Malah nek pondok pesantren Sumur Jalatunda dipun bubaraken Prabu Baladewa ingkang badhe mbelani Kyai Dawaludin kala wau. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kandhuhan rimang lir lena tanpa ganin ing lir lena tanpa ganin ong yen tantulusa yen tantulusa mengko Sang Dyah Utama ing tatas titis tetes pangandikane nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan ing cipta tumanduk kelawan Prabu Duryudana parandene sedaya para kawula sak pendhapa tintrim tumungkuling kisma midhangetaken pangandikaning Sang Balarama rikala semanten gegodhongan tan ebah samirana datan lumampah kedadak geder kawula sak pendhapi samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang wulese putih wantun minggah ing pendhapa negara Ngastina repepeh repepeh pindha sata mungguing petarangan cingak kang samya mulat. He kanca piak-piak ana daya minggir minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa ning lapak kang makse mudha ya mas gegering panangkilan kathah samya narka wonten dwi rata mekta oh oh raja gones wicarane ujung jari ramane dole ujung jari. sampun prapteng witing nagasari. Mulat mangandhap gading awanodya yoga raging. Anjarah kang puspita rum kasiliring samirana mrik. Om Sekar kadung ko ngas gandanyo. Om maweh raras rehenaning driya. Om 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 Om. Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawahing tawang towang. Nyuwun sewu lemah bengkah nyela-nyela. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng Sinuwun Prabu Duryudana. Ya Anoman, banget panarimaku gawe bombong ing pikir. Ora liwat pangestuku wae tampanana Anoman. Nun inggih kula pundi dados jejimat sinuwun. Dekepenakne anggone padha lungguh. Nok-noknon ngestoaken dawuh. Iki pendhita Kendali Sada sing peparab Begawan Anoman lakar kasinggihan sinuwun. Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Dikepenakne anggonmu padha lungguh ya Anoman. Nun inggih mboten kirang sekeca anggen kula lenggah. Sembah pangabektiku kula katur Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Ya wis ndak tampa agawe bombonging pikir ora liwat pangestuku wae tampanana senggono. Lho niki kula tampi ngasta kekalih kula pundhing mestaka andayana jejimat gesang kula. Njandur gunung, njandur gunung kadingaren kowe prapta menyang negara Ngastina kene. Sajak sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita, gita gita kang amengku gati. Lho nggih sinuwun ngaturi wuninga. Bilih sakmangke kula puruhita dhateng Begawan Kiai Dawaludin wonten ing Pondok Sumur Jalatunda. Edan kowe Anoman kowe kelebu murite Kiai Dawaludin. Nuwun inggih lakar kaluhuran kados mekaten. Oh alah Anoman, Anoman. Wis tuwek mambu lemah barang panggah meguru wae. Gek sing kok goleki iki apa to Man? Anoman kowe iki wis tuwek kempong perot jambul uwanen. Dadak meguru ana Sumur Jalatunda, meguru ngaji ana ing Kiai Dawaludin. Pamrihmu ki apa? Sing kok goleki iki apa? Nyuwun sewu panemban, wong ngudi ilmu tambah kawruh menika mboten wonten watesipun. Ibaratipun awit lair ngantos dumugi pati, wiwit jabang ngantos trapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Anoman, wonten dawuh. Mara diage, sediamu apa? Karepmu apa? Kowe sowan ana pendhapa negara Ngastina mriki. Bares kures blak kotang terus terang. Sinuwun, sinuwun Prabu Jaka Pitana. Sowan kula prapta jeng ngandika sinuwun minangka dados duta utawi utusan. Kula dipun utus kalian guru kula ing pondok Sumur Jalatunda, nuwun inggih guru kula pun Begawan Kiai Dawaludin kala wau. Kowe diutus? Nggih. Lah banjur Anoman kowe dikongkon apa? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu menawi lepat diagung pangaksami. Awit kula menika nampung mestuti napa ingkang dados perintahipun guru kula Kiai Dawaludin. Anoman sowan dhateng negari Ngastina mriki tinanggenah mboten ketang sagebyaring tatit. Sang guru kula, Sang Kiai Dawaludin badhe ngampil utawi nyilih wujudipun dampar kencana negara Ngastina. Edan kowe Anoman. Caca montaplir kinetap duka yayasinipi. Caca bang mawinga-winga wengis kumejot padoning lathi. Ing desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelek bumi panusmaning jajalanat sukertaning bawana. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Anoman, anggepmu apa? Kiai Dawaludin gurumu kepingin ngampil utawa nyilih dampar kencana negara Ngastina. Tegese Kiai Dawaludin kepingin jongkeng palungguhanku dadi ratu ana ing negara Ngastina iki. Krana apa? Krana dampar kencana utawa kursi kencana mujudake simbol kewibawaaning Prabu Duryudana. Nantang alus Kiai Dawaludin yang satelek. Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna. Saklanggung tresnanira marang Sahdian Banon Jinawi. Ing walah Anoman, Anoman. Kowe kuwi abdine Yayi Prabu Kresna, kowe iki abdine adhiku. Sing minangka dadi titise Bathara Wisnu. Ning kenang apa kowe ora iso milah, kowe ora iso milih. Endi to perintah sing bener, endi to perintah sing ngawu-ngawu gawar. Endi to perintah sing becik, endi to perintah sing elek. Anoman sumurupa. Paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Kiai Dawaludin kang bakal nyilih dampar kencana negara Ngastina, ateges kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina. Paham ora? Goblok kowe Anoman, goblok. Wah! lesu molo lesu moran tempret gandel buntut mah joglo hawela hawela. Anoman, jare kowe kuwi pendhita ana ing Kendali Sada, apa maneh saiki kowe meguru marang gurumu Kiai Dawaludin. Kenang apa kowe kok ora tanggap ing sasmita? Kenang apa kowe ora waskita? Dene kowe diloropne, kowe dijlomprongke, kowe diblusukne karo Kiai Dawaludin kok manut ae. Oh alah Anoman, Anoman. Pendhita kethek, pekok kowe Anoman, pekok kowe. Enek tekek mangani debok, enek kethek lah kok goblok. Ya kowe kuwi ya. Dasare kethek iki derajate ana sak ngisore menungsa, Dadi gampang dipengaruhi, gampang kombak kumbuling kahanan. Kowe iki dinggo mikir lho, Tek. Kene iki dinggo mikir lho. Nek ora iso mikir lerena dadi pendhita, wis dadi begal, dadi preman ning pasar ngono lho. Goblok kowe, Mas. Andedel gayuh kekono Risang Ramandaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama. Namane wil katak sini jejagi jroning ware. Ong mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari ing wauta kaya mangkono sedaya samya ngunek-ngunekke Risang Anoman. Ibarat entek amek kurang golek anggenipun ngundhamana Risang kapiwara. Anoman datan ngucap nadyan mung sakecap, ananging malah sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya. Panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara. Nafsu alwamah, nafsu supiah, nafsu amarah kang sarta mutmainah wis biningkas amung sajuga ingkang sinidikara. Mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayun kayung yun angayati ayaning parutama. Kaya mati sajroning urip, urip sajroning pati, liyep layap ing aluyut pindha pecating supena, sumusuping rasa jati. Jati jatine Risang Senggana matek aji saipi angin. Sedyane arsa medal saking kraton negara Ngastina. Nanging lakune Anoman malah keblasuk tumuju aning keputren negara Ngastina. Anoman ilang, Anoman ilang. Wah. Anoman ilang kok Prabu. Wah, meneng ndi iki mau? Lole, lole ketheke ilang. Dadi ador-ador miturut anut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi ing Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Anoman ical Koko Prabu, Anoman ngilang. Lah inggih to Yayi. Mak keplas ilang saking pandulu. Niki saged dados bukti, Ngger. Anoman kalah wibawa kalian Pendhita Durna. Padha-padha pendhitane ning bareng diunek-unekke ngilang tanpa sengkan, ngilang tanpa sebab. Pun mboten usah kuwatir, Anoman niku minder, Anoman niku wedi kalih Pendhita Durna. Kula sumelang. Kula sumelang yen iki mengke Anoman gadah niat ingkang boten prayogi. Bawa paman, paman patih Sengkuni paman. Kula wonten dawuh tinimbalan nggih anak anggir Prabu Duryudana. Kakang Dipati Basukarna. Wonten tinimbalan Kyai Prabu. Paman Sengkuni lan Kakang nganggo Karna Basusena kula utus ngupadi wonten pundi murcanipun Senggana. Ganjel batos kula, ganjel ati kula. Menawi dereng wonten katrangan ingkang cetha bab ilange Anoman. Menawi Anoman sampun kepanggih, ora sah dadak kesuwen pateni mawon. Mergi Anoman kula anggep klilip sajroning negari Ngastina menika. Jalaran Anoman ugi muridipun Kyai